Number 1. Setan opo mau? Banteng gak enak. Oh iya. Ibu pulau Martan ceritain kurang kemeti berkata ingkarang projola mayu sobat wata tista tista wata kaget aku ana wong metu saka bumi monster iki kowe apa robot kowe robot tetekmu iki amnet mukmi ikute eh iki amnet mukmi ikute piye sing iso mambles bumi sing ngendi iki abi yo wah ya alhamdulillah lho kak alhamdulillah iki piye to so jenengku sana ngajala ladan tawang gantungan so Raden Antarja saka Ngamarta kowe sapa aku yo Wadyabala Prabu Kutha Kumara jenengku Giman Suramuki re sapa Giman Suramuki pangkatmu apa Temenggung sing buri sapa kowe? Enek anakku. Yo. Sri Kuncoro. Nah, teman-teman aku wae. Tak nebak dasmu ya. Kowe sok mayang. Iringane Orjen. Gara apa ya, pokoknya gue bedil no. Oh, nak bedil aku untuk lulang bulan doh, mesti meleset Dur! Oh, coba tuh kene yang aku bacot, lantem indasmu gue bacot gue bacot tak beres nan aku wani karo kowe lu, wani biar aku, wani ini wani berarti kayak aku harap gagalan nih iya upamu gagalannya diganti sing buriku ini ojo aku tak setruk
Etum, bacot, ratum, bacot. Kowe tak eleki pesangkas, kowe gelem bali ora? Ora sakakan bebangal ayo. Sing mati kowe apa aku? Oh, tabrak serpek bak boyo ilang nyawamu kowe.
kakak rajang ing kono. Number 2. Kepethuk wong ngingeti menteleng ora kedep-kedep nyawang aku kok kaya gumun edik dik madiko sabab apa kowe nyawang aku ngisor dhuwur tanpa kedep maksude piye. Yen aku nyawang wong kaya kowe iki semune gumun. Lho, gumunmu manggon ngendi? Yen nonton busanamu kowe iki abdine ngratu. Nanging tak kira kowe iki biyen ora sekolah ketrima apa karo ratu kowe didadekake piyayi. Tandane kowe ngerti yen aku ora ngerti tulis. Nyatane nggonmu pasang strip pundakmu kualik nekat wae. Sing masang wong wedok.
marai terharu. Sing mburi kae prajurit kawan prajurit seberangan ning kon ning dalan acik. Dapure ngono kena si jamak. Pomo dadi anakku ne tak dol sak payu-payune. Kowe prajurit saka ngendi sapa jenengmu? Wadya Bala Sanga Praja Semara Kandhi kasete Gustiku Prabu Sobatuliman Adipati Jaya Wiratmo. Ayo sing mburi kae sapa jenenge? Sumae ora jamak. Ora nang apa-apa kok guyu. Kaya dililing karo sing ngomong. Temenggung ruwa-ruwa. Jenengmu sapa, Mbak? Oh, gocek. Wong lanang dicelok, Mbak. Kuwi kira-kira wong blasteran. Kira-kira bapak niki kere, mbok niki luwak. Ah, cik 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 cik. Wong entuk luwak ya apa wis pegeblok. Kan wong luwak iku ya gelem-geleme. Kowe takon aku ora? Ora. Lho kok ora ta ya? Ora tekon, akhir kowe ngaku tak bandem boto kok kene yo. Banget botekan. Mo. Ayo ngopo? Prawira Sandi. Boya ora ngerti kon. Kowe sapa jenengmu? Wadya Sanga Praja ing Njong Biraji. Kasete Gustiku Prabu Dilbrenggi. Iki Temenggung pangkate Temenggung Ngali Munawar. Bekas Mudin wong. Are nyantil aku mu teko kuwi gelar baris. Ora kena kowe takon. Ayo nyimpang aku tak liwat. Yen ora kena tak takon iku dibali. Hus. Balekke wong mlaku. Dutane ratu. Arep kowe dutane Jagabaya iku kudu bali. Ora wae bali tak babati gamanmu. Kena bacut sirahmu tinggal ngarepku kene. Gede mumung sak pitak teko lambaramu. Yen kowe duwe aji jaya wataken nguntal lengo gugan. Matno sastra jendramu tumpang suh nggon matek aji jaya tebyak dia diamu tinjo kerat lesan kawamu. Thank you.
ati kowe. Ayo. Gila, wangi gila. Gila, hei. Thank you.
ngene bobotmu. Tak sempuling. Ayat tebak lagi. Nadian dan mata hati. Orang tertemu. Datang lara. Karena betul besok aman semua bareng. Wah, cekal foto. Ya. Ketok lo sak putih.